inggih sangate penembahan terang terwaca dawuh paduka babagan werdining geni kang kaping 6 hambeking bayu utawa angin. Angin kuwi watak ing iseni samu barang kang kotong senadyan cilik kadya lenging semut mesti bakal kaisinan. Tegese nalendra kang ulat hambeking angin mau pari kudu bisa manjin ajur ajir bisa meranoto marang kawulane lan gelem amjur ing madyaning kawula cilik. Kang kaping 7 nulat marang lekasing samudra utawa banyu kang watake jembar rata lan bobot. Kang mangkono nalendra kudu jembar pamawase jembar batine momot kamot lan uga bisa mranata utamane kudu ngrampungake perkara kang ana lan nyingkiri rasa gedeng marang sama samaning urip. Kang pungkasan yaiku hambeking bumi. Bumiku awatak sentosa lan suci. Nalendra kudu sentosa ing budi jujur lan uga kudu paring kanugrahan marang sapa wae kang kusdarbe labuh lelabuhan tumrap bangsa lan negara. Samono aku pitutur marang jengandika raden kang sinebut Hasta Brata ya jatining Wahyu Makutara. Duh sangat dipenembahan menawi kula gagapi Purwa Madya tumugi wasana liripun jejering ratu tawis satriya menika kedah saged suka patuladan dateng para titah ingkang dipun ratoni menapa inggih mengaten sangat dipenembahan. Babar pisah nurasi sip apa kang dadi aturmu Raden? Ngaturaken aging panuwun ing tanpa pepindhan kalilano nyuwun pangestu mure Arjuna saged nindakaken dawuh-dawuh paduka nulat wonten sira bakal mingkurake pun bapa aku bakal nitipake pusaka iki. Nuwun inggih sanjika ngestaken dawuh paduka. Gandengan jeneng sira ora geduga nampani mara gage ndak ditepake balekno marang astane kang darbe wenang andarbe. Nun inggih namun sendika ngestaken dawuh paduka kalilan Arjuna minta pamit pangestu paduka ingin tansah kula suwun penembahan. Hayu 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 rahayu. Sampat ing pakarti anggen udarbe jejibaning dewa madhep kapanditan yo ingsun daya-daya bakal bali ing kawujutan usakawit udar sesintren nggih begawan kisa sidi wentah noton Durati Prabu Bathara Kresna. Kala narapa Kresna tantulusanya kare Resi Waraja Nawisuta kang munggasira kariring rata
kuwi lah. Bocah kae pancen ora ngerti apa etok-etok ora ngerti. Dimas Arjuna pun kakang tut wuri lakumu yai. Batoro destun temen uripku iki salawase urip amung kadulu marang sadengah titah kalamun pasukarno manungso kang seneng bebelo marang watak angkara. Sanadyan to alo ing jagat kaya bledhek sewu bebasan ora tak kunu nanging kabeh mawa mung netepi janji parandene ilang jiwa kasatrianku. Duh dewa, opo iki wala ing jagat kang tumomo marang pasukarno? Duk dewa, kapan suto kesang kula menika dewa? Duk kakang Nerpati Karno Basuseno, kula ingkang pinanggih paduka kakang Nerpati. Kadangku bocah bagus. Mulat morosang Harjuno hes muniro kamanungsan katangipun kakang Yai Arjuna. Wonten dawuh pangandika duh kakang Mas, kaya nampani jawata sawise pinanggih kelawan jeneng Sira Syadi sawetara bisa nambak rudating atiku yaji. Nanging lamun itik saka cahya kang mancara tejo ngewung kang nglimputi wadanani royayi maracik nani, lamun yai muno wis lebda ing karya sembodo bisa nggayuh wahyu mahkutoromo yai pun kakang mangayu bagyo yai. Nuwun inggih kakang Nerpati Karno Basuseno, awit saking pengestu paduka hari paduka pun Arjuna antuk nugraning jawata ing ngarupi wahyu makutoromo. Nanging yai uraniro yen tola lakone pun kakang tiba kosok balini kelawan jeneng Sira yai samangsane yai wis bisa ngaduh wahyu makutoromo. Nanging pun kakang nandang urubedo yawit opo pun kakang ora bisa ngendhaleni hartaning kanepson satemah nglepasake pusaka kadewatan Kunto Wijaya murca tanpa tilas yai. Duh Koko Prabu jimat punden kula sampun ngantos kaladu anggen paduka nandhang rudatin, kula aturi maos-paosaken
ingkang wonten asta kula menika menapa Kakang Nerpati? Jagat Dewa Bathara pusakane Pang Kakang Wiyai. Waduh. Menawi pancen menika kagungan paduka badya kados pun ditetep dados kagungan paduka Koko Prabu. Pranyata si Adi Muno Satira Kang Berbudi Bawa Klakson lora kepengin melek Kang dudu darbeke Yayi. Pun Kakang nilake gedine panuwun kelawan jeneng sira. Sampun sak terpipun menawi paduka anggadhahi pakareti ingkang katen jer menika dhateng paduka pribadi inggih kadang kula sepuh Kakang Nerpati Karna. Yo Yas. Wis. Mundhak lura prayoga yen to para Kurawa mangerteni pun Kakang lawan jeneng sira lawan sabda ning papan kene amung pamujiku muga Gusti tansah mayungi apa kang dadi sediamu. Pun Kakang jaluk pamit. Sembah kula ingkang nerakaken tindak paduka Kakang Nerpati. Sewang-sewang ya. Kang Bala Tumingal Prang Campo Samyama Dali Leret Adet Wilating Koto Dayi Wangkung Manguncang Nite padake kowe mesti Raden Janaka. Iya, dasar kepara nyata tanpa tedeng aling-aling aku Arjuna ya Janaka. Sira iku sapa? Oh. Dadi kowe to Janakane. Yo Janaka sing kondang lelanang ing jagat jagoning dewa yo. Lamun tambo karo aku Bambang Sintawaka. Bambang Sintawaka. Ya. Sause nyumurupi Arjuna kok katon cingak sajak. Ngemuroso serik sabab apa Bambang Sintawaka. Ya. Pancen bener. Awit wis suwe anggonku kepengin bisa adu arep marang jeneng sira Janaka. Sausya duar parpopo sumitran ngono apa piye? Sumitran kupengku iki wis kebak dening kondanging satriya lelanang ing jagat jagoning dewa nganti saben-saben ana wanita mesti mbok gandrungi sing dadi ngumunku gene kok ya gelem wedok iki ing kamangka jan-jane iki ya bagus aku. Bambang Sintawaka. Durung wae tepung sira wis gepok singgol marang kapribadening Arjuna. Jan-jane sediamu kuwi apa Sintawaka? Sajarwa wae. Aku kepengin neter sepira kadigdayanira Janaka. Yo yen pancen kowe bisa lega lamun kelakon neter Arjuna sagendingmu bakal tak laden bagus. Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin cari sang maweh gandrung
sepele kok dadak mbok tuku
nganggo okol-okolan. Salah no rasamu moro gage sawangen sejatine mungsuhmu kae sapa Arjuna? Eh, Janaka. Aja tinggal ganggang colong playu kowe. Ayo, kene dibacutake paperangan Janaka. Dan apa piye? Kuning nemu nemu. Ayo, paperan kok gene jenis ro malah tetembangan. Re. Satrio gemblung. Ayo dipacutake paperan. Mbok kira aku iki lanangan apa eh? Eh, ayo Pak Prang gino jenis romah tetembangan iki lho. Ayo Yayi. Yayi. Kene lho, ora usah kaya mangkono. Jeneng sira iku aja nglantur, Jan. Tulung ana pranta. Ma. Suwe-suwe wedi ya. Eh, Jan opo? Oh, lah wong edan. Mong si Doreng asmoro Bambang Sintawaka padhar sejatine wujud Dewi Brata Jaya.